Wah, nungguin ya. Oh, meneh kok do ngenteni meneh iki. Positive vibes ini ya. Oh, nggih. Dong apa ta iki? Menunggumu. Oh, ngenteni aku Kok to. gemes. Wah, sesuk jam Sesuk. 7.30 iki lho. Tapi itu to sidane kok. Wingi dolan nenti Bu. Ning gembira Wah, aku meneh to iki. Yo. Wah, nggih. Kan depan mimine. Yo. Bambung, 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 ketipan karung rabah barung kali kembali angin kari suka sakut kutra kinas kamen suling kepring liling terus sumandeng nyata dadi srana bareng lan wirama bang bambung ketipan Bambung, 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 ketitung karungku, rabang barung, kali kembali angiring kari, suka sakut kutra kinas kamen, suling sumpling liling terus sumandeng, nyata dadi srana bareng lan wirama. Bang bambung, bang bambung, ketiban Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis limbukan, Nduk. Iya, Mak. Iki rangka dalam rangkane opo, Mak, iki, Mak? Oh, iki dalam rangka umbul donga kagem orang tua kita mantan pegawai Gajah Mada niki lan lulusan lan dalang lulusan Habirando. Kenapa diadakan acara di bulan Juni? Amargi wisuwan Bapak bulan Juni ugi kathah putra wayah di bulan Juni. Iki aku meng manut tulisan saka admin. Dan ada potong kue iki ben ana sing mandu apa jenenge acara potong kue iki. Manu sapa jenenge bintang tamune iki? Mbak Ika kalih sudah datang ya sama Mbak Elisa. Monggo Mbak katuran jumeneng. Apa arep dine lagu sik? Wo lah ya disepoti. Oh monggo kanca-kanca nyuwun sepoti nderek.
Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu. Luar biasa setelah sekian lama niki mboten celimen dilalai saged nggelar celimen nggih meriah nggih kathah sik rawuh menika nggih saking keluarga besar. Nganggo iki. Oke, sekedap-sekedap. Keluarga besar Bapak Ismunarto kalian Ismunaji. Ya, klero. Pak Ismunarto kalian Bapak Ismunaji. Iya. Matur suwun menika niki sebelum kita ke acara yang luar biasa engko ndak hura-hura terlalu berlebihan. Nggih. Kita nggih ajeng potong kue rumiyin nggih menika ingkang dipun kersakaken. Menika ugi wonten pangandikan Mbak Elisa. Nggih saking Bapak Ismunarto kalian Ismunarji. Nggih, monggo wekdal kula Biar sumanggaaken supados menjelaskan, semakin ya. hangat suasananya kita bisa berbincang-bincang di atas Pak Ismunarto Ismunaji. Nyuwun torok. Iya. Pelan-pelan aja. Matur sembah nuwun menika sampun minggah Nggih, menika anu Mbak Ika tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak Aku sayang. harus tahu. Sik. Hah? Oh, mboten aja ngelengkang. Iki kok potong kue. Oh, nggih potong kue nggih. Menengah aja Tidak, Pak. mriki Pak, monggo. Nggih, menika wonten kalih Nggih. nggih Pak Ismunarto kalian Ismunarji. Si Ismunarji napa Ismunarji? Bapak Ismunaji. Ismunaji. Nah, menika menawi kalau misalnya mau itu kan sama-sama isnya. Iya. Iya kan? Pak Ismunarto ingkang pundi nggih? Menika Pak Ismunarto menika hitungannya kakak atau gimana kalau terahipun? Kakakipun, menika adikipun Pak Ismunaji. Nggih, Ingkang menika. badhe paring pangandikan menika Bapak sinten? Pak Ismunarto, monggo nggih. Ismunarto. Langkung rumiyin aturaken matur nuwun sugeng dalu dhateng kita sedaya. Nggih perlu kula aturaken bilih ing dalu menika keluarga ageng Sumedyono ngawonaken Ringgitan. ringgitan umbul donga. Nggih. Menika nalika Bapak Swargi Sumedyono taksih sugeng nate kagungan pangandikan menawi putranipun utawi rayi kula ingkang wuragil nomor 11 menika rampung anggenipun sinau wonten ing UGM menika badhe ngawonaken ringgitan ngantos utawis dereng kelampahan mila wekdal menika ingkang pun pandhegani dening adik kula Ismunaji, Ismantara, Isdwantara menika sarembak ngawonaken ringgit wacucal ing dalu menika. Terus sedaya wonten 11 menika mawi Isdaya. Ten nggih. Sedaya is nggih. Ingkang sampun kapundhut dening Gusti wonten 3. Nggih. Dados kantun 8. Milawit berkahipun Gusti ing dalu menika saged kalampahan kula sak
saha rayi-rayi ingkang pun pandhegani Rayi kula Ismunadi, Ismantara, Isdwantara menika ngempalaken sedaya putra wayah swargi Bapak Ibu. Paning dalu menika saestu saged kalampahan menapa ingkang dados pangandikanipun swargi saged dipun reksanani wonten ing dalu menika kanthi ngawonaken pagelaran ringgit watucal kanthi dalang Ki Gading. Ki Gading putra Atmajanipun utawi Ki Gading. Ki Gading Pawukir Sena Saputra putranipun swargi Pak Sena nggih Sena. Menika sawetawis ingkang saged kula aturaken lan wonten ing wulan Juni menika ugi wonten adik lan prunan-prunan ingkang ambal warsa terus ngepasi mila dalu menika dipun wontenaken pentas ringgit watucal. Ing salajengipun supados mangke jangkep menika badhe pun aturaken rayi kula Ismunaji. Oh, injih. Mangke mindak meri sing tuwa dhewe kok malak. Oh mboten, ini penghormatan untuk yang sepuh. Nggih. Oh, nggih, menika Nggih. rayinipun. Pak Ismunaji. Tadi aku sedikit WA sama Gimana? beliau, Ah, ah. chatting. Pak Ismunaji, saya minta maaf sekali karena saya ini penerbangannya delay dari Jakarta itu ada delay. Oh nggak apa-apa, udah biasa karena saya juga dulu menerbangkan Boeing 737 ya Pak. Wah berarti ini penerbang pilot kapten. Tak tanya angkatannya siapa, ternyata angkatannya Pak Prabowo. Luar dan biasa. Pak SBY. Nggih, Oke. ini kalau nggak harus bahasa Jawa banget boleh Pak. Jadi kalau ada pangandikan atau mau mengatakan sesuatu atau umbul dongo mendoakan orang tua pakai bahasa Indonesia monggo, boleh sekali. Bebas, Nggih. Monggo. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaihim. Alaihissalam. Ini boleh hadap sana Pak. Salam alaihim. Shalom. Terima kasih Wargolaras yang hebat. Saya baru sekali ini actual di wayangan yang onsite ya. Mohon maaf saya orang Jogja tapi murtad Pak Kiswan ya, saya orang murtad. Karena kemudian saya sekolahnya di Jogja juga sampai SMA. SMA-nya di depan Bethesda. Kemudian yang saya ingat ajaran orang tua itu Bhinneka Tunggal Ika. Sehingga silahkan beragama apa saja, yang penting kamu tetap tekun dengan agamanya masing-masing. Makanya tadi saya assalamualaikum, itu untuk saudara-saudara saya banyak yang Islam, tapi juga banyak yang Kristen, kayak Mbak Elisa kalau nggak salah ya. Gitu, nggak apa-apa, ini Bhinneka Tunggal Ika sehingga kita tetap bisa bagus. Baik, saya melanjutkan aja, yang jelas saya bangga sekali dengan Wargolaras maupun presidennya ya, Waranggononya, saya kenal semua ya. Tapi nggak pernah nonton karena saya wirawiri kemana-mana ya, wirawiri kemana-mana. Dari Sabang Merauke mungkin juga kemana-mana lah, ke luar negeri segala. Tapi setelah saya pensiun, saya untuk penerbang di sipilnya itu saya terbangin Boeing 737 yang terakhir itu umur 65. Nah setelah itu saya baru nekunin Wargolaras ya. Sampai Pak Seno meninggal, dilanjutkan sama Pak Geter, hebat sekali. Pak Geter hebat, sehingga Wargolarasnya itu tetap utuh. Dan saya juga concern untuk membesarkan adik gading ya. Karena kalau junior nggak maju itu nggak bakal terus ya. Saya udah umur 75, kakak saya 77. Tapi cucu-cucu udah banyak ya. Tetap semangat untuk maju, itu yang saya laksanakan.
Kemudian kenapa tadi Mas Gading udah nyebutin kenapa ini hari Juni ya? Karena Bapak itu meninggalnya bulan Juni tanggal 6 kalau tidak salah. 2000 ya. 25 tahun yang lampau. Waktu itu saya masih kekar lah. Kayak Pak Gisman itu ya kemana-mana. Tapi tidak lirik Pak Gisman. Saya lurus. Saya pandang lurus ke depan gitu. Kok ada yang ketawanya kecil ya? Biasa kalau yoga kayak gitu Pak. Oh iya. Ya tiba-tiba ngutahin wedang apa-apa gitu. Oh, iya. Jadi saya ulangi, Bapak meninggal tanggal Juni tahun 2000. Kemudian dilalah itu lahir itu apa? Wiosipun Bapak menika wonten Juni. Nah, menurut Hadi Budoyo sama Ibu Budi juga kan, Budi sama Pak Darjo ya, Mas Darjo ada 3. Itu seharusnya yang potong tumpeng itu Pak Hadi, tapi beliau udah sepuh, lebih sepuh sama Budinya sehingga kundur sekali. Udah lihat dengar kendangannya Mas Wahyu hebat sekali ya, menggelegar gitu ya. Gitu. Benar itu. Tapi yang lain juga nggak saya sebutin. Dan ada kembarannya adik saya nih. Yang mana Pak? Pak Karno. Oh Pak Karno, suaranya. Bukan, Wajahnya. ada orangnya. Ya. Namanya Isduantoro, itu kembarnya. Tuhan itu kamu kok mayang situ? Memang kamu udah pensiun aku gitu. Suaranya ganteng. Tapi kalau mau nyebutkan satu persatu udah nggak selesai. Oleh karena itu saya cukupkan. Terima kasih sekali, luar biasa, dan terima kasih kepada Mbak Elisa sama Mbak Ika. Mbak Ika itu favorit istri saya. Tuh, terima kasih. Ya, istri saya seorang dokter dari Fatmawati. Gitu. Kalau Mbak Elisa itu favoritnya cucu saya. Oh yang mana? Udah pulang digeret sama ya? Bunda Ayahnya. Enggak mau pulang, sebetulnya nangis tadi. Karena favorit banget ya, favorit banget. Dia Senin masih mau ulangan ujian, padahal rumahnya di Pati. Digeret itu. Belajar dulu ya. Mana tanya aja sama mbaknya. Kendel tadi juga saya suruh ke Pak Geter, itu ke sana Pak Geter. Itu bilang kalau ada Bu Tris kan gitu ya. Gitu. Bu Tris maju lancar gitu. Berani, benar tuh masuk ke sana, hebat. Anak-anak muda sekarang hebat. Nah itu yang saya sebutkan matur nuwun sanget ya terhadap semuanya warga Laras maupun Bu Agnes yang sudah saya repotin ya. Diteleponin sama adik saya yang panitia lokal, Om Manto sama Om Tuan. Matur nuwun sangat. Oleh karena itu matur nuwun sangat, mugi umbul dungonya ke Bapak bisa nanti kita naladani Putra Wayah tadi yang disebutkan ke-11 ya, ke-11an tapi bukan PSSI karena perempuannya 1 jadi kipernya kurang ya. Itu oleh karena itu monggo silahkan kalau mau motong tumpeng. Terima kasih dan terima kasih sekali Mas Gading dan semuanya. Terima kasih, selamat malam. Terima kasih tepuk tangannya untuk Pak Ismunarto dan Ismunanji. Jadi kita ucapkan selamat Lebaran Haji, selamat Idul Adha. Nah ini kita karena sinden sakmene oke, kita satu apa jenenge bawa saka anting. Yuk. Bawa cepet wae tek ngono. Wis wira ketok lho Ting. Arep dadi mantan lho. Iki arep dadi mantan. Oh napa nggih? Oh. Apa? Arep dadi mantan ya meneng-meneng dadi mantan. Oh meneng. Ora. Oh, Bapak peleng ate. Ya. Rukun Islam. Nikah. Yo. Wis payu ya. Repot. Ya Ting. Ayo Ting. Payu to, Teng? Pak aku kuwegel lho. Kok
pegel to. Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Pegel ya pijetan. Iya. Kelingan ora? Kelingan. Nadane. Kelingan. Njaluk didindingi ra? Njaluk tung sing apik. Iya. Rukun Islam. Fans mulu akeh Teng. Ayo Teng. Kang lima peniki. Wes. Asa rahasia-rahasianan lah. Ben do didongake ngono lho, didongake langgeng, ngono ro kanca-kancane, ya. Ora kok ngerti-ngerti yo ngefit apa? Foto karo yange yo private to. Kapan, Teng? Dalam waktu yang dekat rada rahasia. Dongane wae kanca. Rahasia pokoknya. Rasa ngundangi. Aduh kok ngonamu. Yo Agnes. Oh, iki ngene iki, V ngono, menculat. Katindakno. Katindakno. Mring para sesama. Agnesia Nandasari Nuring Tias, kita ke belakang ada Ayu Purwalestari, juaranya Sinden Indonesia. Kalah Pribaworo Anteng. Tep Anteng iki ra lho. Iki mono rong kanggo, ora wis kanggo. Apane? Sing rong kanggo apane? Mripate. Aja pada ditindak ditinggake kleru aku wis arep nindakake wae to yuk kowe yuk Kepikiran kuwi mau kaya. Ya, ayo maju, Oriza Sativa. Bisa biasa. Rukun lima niku. Oke. Brine aduh Bu Neti. Gemoy dari Mas Gesna. Apa nih sing gemoy? Sahatate Kang angka siji. Baik ah. Komanan tepat. Sapa? Kowe komanan. Aku. Nek aku ora mergane kan ngene kan. Kok uri kowe? Rapo. Apa gitu tekan apa? Kang angka loro salat. Ki omah iki kayane. Ayo Bu Wahyu. Ayo Mbak. Oh yang habis ulang tahun Bu Wahyu Krisnawati. Oh. Selamat ulang tahun ya Bu Wahyu ini juga. Berarti bulan Juni juga ya? Waduh lupa saya tadi harusnya ikut potong. Ini nanti di depan aja ya kuenya aja. Oh lagi wis nang kene kok dipotong neh. Bu Wahyu Krisnawati ini juga Juni. Nah gandeng Juni ya loro Bu. Rong lare. Dene kang
Lagi. Ramadan nindakno poso. Tambahi. Lo ya ulang tahun no ya beda no. Ben kono ra kemana to? Padune kene beda komanan no Malih Bu. Kapat zakat. Nah, terus Ping 5 ngibadah haji. ya inilah gong daripada gong. Senior kita. Ibu kita. Rukun Islam sampurna. Nggih, ngandeng ini hari raya kita semua berdiri sinden-sinden Berdiri. pepeleng nggih, Di berdiri tempat semua, berdiri di masing-masing, tempat, nggak apa-apa. berdiri di tempat. Yo. Anteng boleh di depan untuk jadi leader Ayo, joget. Teng, kamu kan Yo, lama Mbak nggak Anteng. jumpa sama kita. Ayo Yang toh. jadi Ki lho kowe iki harusnya, dikangeni yo Deng yo. Kage. harusnya yang ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Lah, Ya, aku- Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Lah, Gadeng. gege. Bu Wahyu kalih Bu Anteng wonten ngajeng menika kita yang menirukan Mbak sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten. Iki benten. Anteng maju nganggo wireless nganggo Wih, wireless. ayo, Mbak. Inilah kelebihannya ini ya, Warga Laras yang sangat spontanitas ini. Nih, pakai itu wireless. Oh iya. Terima kasih. C matur suwun rawuhipun nderekaken. Derek wangsul. Maksudnya derek aku. Kowe iki piye to kata-katamu teh? Maksud wangsul. Karep melu mulai. Maksudnya derek nenek wangsul. Oh, derek akan. Nderekaken. Menawi kondur lah, kok nderek wangsul. Menawi kondur tansah pinaringan keselamatan. Ya, amin. Amin. Monggo kanca-kanca pepeleng.
Nuwun. Sinden warga Laras menika all artis. J, Mas Gading niki wau pepeling sampun. J. Terus hidup ini adalah kesempatan nggih sampun. J. Nanti yang belum ada Gembira Loka, ada Tiwul Gunung Kidul, Bantul Projo Taman Sari. Ada lagi layang sing tumibo iki mau se. Goyang Semarang. Nggih, mengke dipun Niki aturaken. nggih tesih enten request niki. Oh, napa Mas Gading? Kedap. Wah iki rada suwe saiki nganggo laptop soalnya aku ora nganggo HP meneh. Weh lah yo dalang zaman saiki. Wah lah zaman saiki sih. Sik kok sik. Ini rada radong jane iki. Tapi piye? Nah niki dari Mbak Linda Singapura, nyuwun ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ingkang nyekan Mbak Ayu sampun wareng nyawer 250.000. Nggih, terima kasih. Niki enten melih, mau request Mbak Elisa karo Salaso. Nggih. Dari walah leku maca kok angel banget iki. Dari Mas Dias PWKS Banyuwangi, lagunipun Mawar Kuning. Nggih. Tombo kangen lihat Mbak Elisa selalu terbayang-bayang Kisah Nugroho Suwargi. Ya terus Sukses buat Mas Gading, matur Mbah Nun, warga Laras dan seluruh kru yang bertugas. Semoga semuanya sehat selalu dan selalu menghibur PWKS seluruh Indonesia dan dunia. Amin. Amin. Menika sampun wareng nyawer 100.000. Matur sembah nuwun. Niku namung kalian niku enten baket mangke mawon, Ding. Apa itu? Sekalian enggak apa-apa? Wah, langit niku Napa niku? baket. Baket saking sinten? Nah, kirangan. Waduh, Kedap. dibaca Mas. Ditaruh di Dibaca. keler situ enggak apa-apa. Nah, taruh situ. Dibaca tuh. Wah, gede. Loh. Duit sakmono, ha. Nah, nggih niku sik ngedram pun lirak-lirik sik ngrebab ya Kuwi hooh. apa ta kotak-kotak iku apa? Niki. Udu. Niki. Udu. Niki. Oh, coklat apa? Coklat niki. Oh, coklat. From Positive Vibes lho. Strong positive vibe dong ora? From. Oh, from positive vibes. Vibes. Oh, berarti no name iki carane No name, hamba no name. Allah. Heeh, ning iki ana fotoku lho, foto kaya ngene Ji. Weh, berarti fans Mas Ah Gading. kaya ngene iki ora iku ki. Lah sing dipilih sing wah sing bagus oke banget lho. Delok. Lho, lah kaya ngene iki Ji. Wah, lah iki nek iki fans tenan tolong nih di zoom boleh. Wah, kene tak delok kene penonton. Lah kaya ngono kuwi Ji. Ketara, Lah piye, Dik? Lakon piye, Dik? ketara. Nah. Waduh. Lihat deh. Walah yo karang aku model B banget tuh. Kowe nyekel apa ta kowe? Nyekel keris iki. Oh, keris to. Oh, iki sapa ya lek kene? Dokumen kelulusan siswa SMK Negeri 1 Kasihan SMK. Wah. Nah niki. Biasa. Wira request apa-apa ora ono tulisane ya? Aku kok gila ya weruh iki ya. Didep ya Kak Ramadan. Kowe dibagi-bagi ta kowe? Udah wis ana fotoku ki. Oh, khusus. Walah khusus ya iki ya wis ana fotoku Ji. Berarti teruntuk kok ya. Khusus iki ana foto ngene iki lho gambar iki. From positive vibes, for positive vibes. Positive vibes. Oke. Terima kasih pemberian paketnya berkah Nggih, matur barokah. sembah nuwun iki. Ya, ini kita kasih dulu Tiwul Gunung Kidul kalau mumpung Mbak Eka di atas. Nggih. Minta satu temen cewek sama satu temen cowok Mbak Eka, monggo. Ceweknya Mau Ayu apa? Nengko. Ayo tadi ninggal katresnan to. Oh ya, monggo, si apal. Oh, Agnes apa Agnes Oriza? sama Oriza iki. Oriza aku projo tahu. Oh iya, Agnes yo. Bantul lah. Agnes yo. Cowoke. Bantul Sprite. Sapa cowoke? Mas Jano. Mas Keswan yuk. Oh, lah Om Keswan wae sing apik. Mas Janu si apal ya. Oh ya, Mas Janu. Ayo Mas Jano. Yuk. Aku ora tahan iki namatke mimburi. Oh, iki. Oh, muni. Yo. Kok malah lungguh? Aku ki mau mendampingimu. Aku tergoda. Oh iya teko mine Aku sudah makane kok tergoda. terus lingguh. Lah Oh. ya ki mau waduh lagi arek nembang kok teko ngono.
Fotone. Kali sinten iki? Wah, Wong medeni. loro kuat ra? Wis ora ketoke. Yo. Ayo monggo Mas. Ayo. Monggo, yuk. Tak pikir kowe wis lali Mas. Karo aku cah gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur tlatah kaya
papat. Ciwul Gunung Kidul sampun dipinangkani. Nggih, sampun menika. Dawuh Mas Gading, ini biar sama band ora sepaneng ya Mas? Iya. Nggih. Karo Gembira Lokonan ya Mas? Wah, nggih Gembira Loko. Wah iki nganu ya, tapi karo domba mira apa ya disambi-sambi. Ora apa-apa. Sekarang ya kalau celimen itu kan kita berlari-lari ya, Ran. Ini waktune sing biasanya dipakai 1 malam Mas Gading, diperpadat. Nah, ini berapa waktu kita hari ini? Dugi 6:30 mengke. Oh lah ya alhamdulillah. Boten apa-apa, wis entuk bakmi barang kok. Alhamdulillah Saya entuk dawa bakmi kanca-kanca barang. sing Nggih. santai mawon nggih. Kira-kira 6:30 punjul 3 jam. Nggih. Mas Solikin siap? Loh, saya memimpin Mas Gading ya, ajar Oh, mimpin lah kula to. Oh, asik. Ya, arep kepiye? Niki napa sih? Gembira Loko. Nah, nggih. Wis Berarti kok bapake lho. ayo Mas. Oh, ben muni sik. Heeh. Liyane wah lah kepiye? Ayo Mas Gading ajar celuk. Celuk. Heeh. Wingi dolan ning tibu. Saniki. Sesuk jam Sesuk. 6:30 iki lho. Nah, pitu to sidane kok. Wah, nungguin ya. Iyalah. Kita nungguin kamu. Positive Oke, vibes. yo. Hmm. Wingi dolanen tibu. Neng gembira Wah, aku meneh to iki. Ya, Wah, nggih. kan depan Yo. mimpinnya. Wah, nungguin ya. Oh, meneh kok donteni meneh iki. Positive vibes ini. Oh, nggih. Dong apa to iki? Menunggumu. Oh, ngenteni Kok aku to. gemes. Loh, meneh apik malahan ini iki. Dino Minggu turne. Gajahe ontane monyo-monyo sesatewaan apa-apa pengen perang kandulane pengen
sampun. Urung, Ding. Urung ana Mas Solikin kuwi urung gayeng. Sik, Mas. Nyakel mik. Mik gampang niku lho, Mas. Cek. Duripke sik mike. Wis murah apa? Coba cek. Tes. Halo. Pun Mas, pun krasa dereng. Wis murup ya, Dik. Cek. Aku karo sapa iki? Karo Mbak Anting. Kowe lagi do dikangeni lho iki. Lagi do kangen kabeh. Oh iya, ayo Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng ge enek? Mas Solik ini pantesnya karo Bu Prastiwi. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi lho. Aku ora ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendirian iki karo kowe. Kowe nyapa to Mas tak belani kok. Iya, Age. Oh. Yo. Diabani Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kowe. Gandeng aku wedok. Lho. Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun. Berarti Oh ya. dhuwur sih mau ngisor sih. Dhuwur sik. Kok terus ngisor sik. bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh gentenan. Genten-genten. Nggih. Sik dhuwur Lanang. lanang, sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ya ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Maksudnya yo genten. Awang aku sing wis isih kuat tok. Es loro aku wisan. Yo. Cek, ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arung dabane. Lah nggih. Aku ngisor pan dhuwur Mas. Amano tarep ngendi? Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Iya. Aku sih ayo, Iya. tak warai. Yo aku ajarono. Ya. Aku tak manut meneng wae. Ya. Kowe sing ngubah kowe. Iya. Yo. Iya. Wingi dolan ning Dimas. Neng gembira loka. Kang Dil. Jos. Wes sip. Sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning gembira loka. Neng gembira loka. Kang Dil. Nah, Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. oh Ya. Siti ya. Sak ngisore titik. Neng gembira loka. Nah, gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu toneng. Kajae aku lho kuwi. Oh, Kowe iya, gede no. Mas. Iki. Ya salah. Kowe ndelokne aku. Apa jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelok Kene Mas lagi Oli. pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gaib Oh, ngono. kandhane ya. Bu Pros.
Ayo karo kowe wis yo. Engko yo pras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng. Gajahe Ana. Gajahe Ana. Gajahe Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Gajahe nubruk kula nubruk anting. Wes to. Ontane Ana. dirampungke. Munyuk kowe iki lho. Oh, munyuk. Ana Sasat kewan. Apa? ana pengen aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Ana wong kedhep kok suwe banget. Pengenmu salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gek ndang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Ciwa. Ciwa. Ayo ciwa. Ya kuwi dhuwur lho, Mas. Ayo aku dhuwur ki ciwa. Ngono lho. Cah cilik muda mudi Langsung tilas bocah pisan di go ayo neng ayo ira. lho kok Lho to. wah jan kowe iki Wes setunggal mawon nggih. Kowe lah meneh ya. meneh kok ya Kurang cepet iramane kurang banter. nek sareng rampung ki cepet ya ting yo Ya wes baleni iki ayo cepet. Yo. ayo Sadur saiki. Ya. wingi dolan endi Bu Rada banter neh, Mas. wingi dolan endi Bu Ning gembira lupa. dina minggu to Ning gajahe ana ontane munyuk kowe. karo kowe ayo munyuk-munyukan wong loro Ya baleni. Iya, ayo baleni. Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih sukses. Diteruske. Heeh. Oh ya, entuk separuh berarti iki. Saka ngendi munyuk-munyuk. Heeh, saka ndi? Munyuk. Munyuk. Baleni kurang banter. Piye to tempo? Munyuk. Ana. Sasat Cat pan apa no pengen jajan. Kok bolak-balik to Mas samene? Piye to? Oh, ayo. Sampean pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. Ayo tutuk genti. Aku kulino nutuk. Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Pengen praon ono bandulane ono. Kok ilang? Oh, kok ilang. Oh iya. Suwe ra dinggo. Nah yo cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni urung sukses iki mau. Seket yo. Masuk ya, semeneh iki yo. Aku mumet deh mikir apa ya? Mikir bupras. Pengen praon. Wingi dolan ning ndi, Bu? Ning gembira lupa. Kone gajahe Ana. untane. Ana. Munyuk ana. kowe. Saat kewan. Apa-apa Ana. pengen Raon. Kadung ana pengen. jajan. Betake ra kuciwa. Katokmu. Apa? Wes. Tolong di stop. Cah cilik.
Cacilik Muda-mudi. Intilas bocah pisan ming ayo neng piro lo. Gini sukses. Akhirnya aku terbebas Sukses dari... gini. Ya su. Pun nggih sah nggih niki Nggih, sah, gembrolokane niki. gayeng niki Mas Gade. Gembrolokane. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa mulai mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Ye. ada, Goyang Semarang ada. Ye. Goyang Semarang kur dulu ya. Oke. Mangga mangga. Bantul ya kur. Bantul ya kur ya. Kur. Oh, di vokal tunggal ya boleh kan? Ya. tunggal. Leres. Terus enten pinten Mbak Mbak mriku? Tinggal satu. Tinggal yang, satu. Yang di tempat Mas Gading masih dua ada ya. Ada dua, nggih. Nggih, niki ada Projo Taman Sari. Ini kan kur, tapi nanti kita kasih vokal tunggal buat Mbak Orisa yang dari Bantul. Ya, nanti ada vokal tunggale terus disambung kur ya. Iya. Nggih. Tekan ambang
Pun. Sampun. Niki minangkane ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih, monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote. Selamat malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh. Hah? Bu Yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan. Itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah Mas. nggih, moga ajeng. Nggih, Sinten? sinten nggih. Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh nggih Bu Prastiwi. Ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Sugeng dalu. Selamat malam. Selamat malam Selamat juga. malam. Waduh bidadariku. Alah bidadarimu. Iya itu Lah bidadariku. kok sampean selerane tua toh, Bah. Mas? Loh walaupun tua kan aku cantik dan molek. Iya. Molek. Molek ya apa? Molek ki apa? Molek ya ayu. Oh, Cantik. saking Oh. ayune dadi molek. Leru Gimana? ora apa-apa sing penting para pamirsa ki paham. Betul. Nggih. Pripun kabare sehat to, Bu? Nggih, alhamdulillah Nggih, pengestune kok saya cilik to, Bu? cilik karang tak gemboske. Oh kurang ajar kowe jual. Kok kayak saya suwe ilang kok jenglot. Ilang padha ngene bojomu. Suwe-suwe saya cilik bapak. Nggih, terus Langsung kemudian- mawon nggih. langsung Langsung. Iya langsung mawon. Katresnan. Tinggal katresnan. Nangis saja katon katon sliramu Ojo lali pamelingku Mugi-mugi Gusti janji-janjimu
matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, niki Mbak Ayu. Inggih. Wah, purun mboten. Napa? Ha niki. Wong Sawerane. le nyanyi wong loro. Oh iya, ten. Cotok pek Iya, dhewe. iya. Wait niki Mbak. Oh inggih matur Nggih. nuwun sanget. Derek sinten saking sinten menika? Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura ngaturaken Nggih. matur nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Isa ana siji to iki nok? Isih, Mak. Apa mau? Yang Mawar ini udah kuning. semua Mas, nggih. Nggih. Wonten mriki sampun sedaya. Yang amplop-amplop yang tinggal mawar, Mawar kuning, kuning ya. niki, Nggih. nggih. Niki kur napa? Kula Kur mawon nggih, kur. nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yuk. Nggih, sampun mawar kuning Mbak Elisa. Nggih, Mas Kadeng yo Niki, canggih nggih. Mbok, nggih. Gandeng pamundutanipun telas. Ya, Mengki mbok menawi enten pamundutan melit dipinangkani wonten ing goro-goro mengki. nggih, siap. Nggih niki kula tak nglajengaken lakon riyin nggih. Nggih, Sih. monggo. Sih dawa soal iki lakone. Nduk, piye, Mak? Ayo neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Tansah marang sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi siniman telang ing kalbu. Pambukaning
Warana talen saking liya playaping ngaluyuk pindha pasating sumusuping rasa jati pindha pasating sumena oh